wabarakatuh. Saya tetep neng gini channelku ya guys. Yung, mau mandro yung. Biar. Langsung juga, oke. Anak banyune beku kan iki. Apa lagi bersih? Ya kerjanya ya nang Korea iki. Kepiye? Suka dan duka nek musim dingin kepiye? Wis pokoknya nikmat. Nikmat to, orang dukane blas. Tapi benci. Every day. Ah. Sing iki jenenge sapa iki? Kok ngendi? Purwokerto. Yo. Kepiye kesan dan kesane? Ya. Lah pesane karo kanca-kancane. Baru mangkat. Pengen nang Indo ya. Semangat lah Intine ngono. Ada kabur. Wis pirang tahun kerja ning iki, Mas? 10 tahun, Mas. Oh. Oh, senior iki, senior. Berarti rutinitas iki ya tiap musim dingin agar salju mudhun, libur kerja, mau resik-resik kapal tok. Ya wis semangat yo. Tuh, Mas. Jenenge sapa, Mas? Salam ngapak, wong ngapak-ngapak. Jenenge sapa? Ya wis pokoke wong ngapak-ngapak. Oh, alah.
Wis pirang tahun Mas kerja ning Kim? Ambil aja, kaget ya. Kapal, salju. Loro tangane yo. Wis apa pedes. Kulkas Indo sih orang gak apa-apa nek. Piye pesan dan kesane karo kanca-kancane Mas? Kesehatan. Ora sing isine ning Indonesia kepiye? Ya, dong abae sing akeh muga-muga cepet pada mangkat. Nek gelang. Coronane kepedem nang awu putih ge, nang awu putih ge kepedem ge. Oke. Habis membersihkan kapal, kita langsung membersihkan jalan-jalan di depan rumah kita, guys. Gunung, artis ya Pak. Lautnya kayak ngono, awi negone laut tuh piye? Gelap gulita.